ah kayak ki ye minumannya kurang ye ciu ne ujungnya malah ki ke mangsa ne mangsa Oh, ini. Model. Rambut abang sikile busik, matane mendelik. Nganggo ya peci iki, bocah kokonan sarungan. Ku bocah alim. Kono ndek bocah apa? Tak rokok iki tutup botol. Iki pun. Kan jeluk pantek kan jero akeh. Sama lan bocah kaji kowe. Kaji dipalak. Aduh, itu tayo dicaluk. Ora nang apa kowe? Uang. Pengen siapa? Allah. Gue rambut maksud apa kawan gue kayak gue rambut kawan. Aja cengingas cengingis dan tidak kawani. Cengas cengis. Harus sangangin. Ceng ceng ceng. Penangis. Kuyuni malah rambut abang rantenan apa-apa. Ya begini apa kimbo? Gembuka sepur ya ki, gembuka sepur sisang dapar sisang nangis mana? Nangis Rul ya, apa pernah mau mangkak itu bapak? Dutendi gitu pernah iya mana balik? Wes, kusat lu ya balik takon mana-mana mana-mana ngawas kon mateng nih kon